bumi goncang kancing langit. Oh, kelap kelap katon berkincang ingali arisan mereka. Koco punaan murang topo wani citir marang sedulurmu dewi pergi wek pergi bukadut nyoto ramatak satrio kalamun kue satrio kudune kue ngadepi wong atwane ojo mbok colong sekomburi dun ngapunten bu nanging boten seronto raus kawulo sampun gambuhaken tresno menawi tiang tresno meniko boten kenging kapisaken menopo tegel paduka dateng ponaan dalah putri paduka uripin kadurang durang arit meksa dateng tresno ingkang boten gambu aku sangat peduli ucapmu ndak gelandang yopo kue. Ayo sambat tolong uang atuamu.